Kumanyar mangrem ruming puri mangkin kanggo siring kang mas muruping langit Wilayah Wigna Mastu Purnomo Sidhem Awigna Mastu silat mriwang jagat karana sirang tondo kawisisaning disana sono sinambung langkung Gusti Mas tanduk lambang Buddha jeneng tur-tutur katila tula-tulat merat ing baladya minursita upama pramiskara karana ki tuming jaman purwa Tunar ditameng lalu to mangko tekap pasaraning kupita tanpun renggeng pralambang matumba-tumba narma panggung sang murawengkata sebebyar dumadining wayang purwa jawakane kondoli narik runtuting basa dengan gunung musuh rasa yen narasaya karaos mulat sayura hangrasa wani purwing diri rasa rumangsa-rumangsani lir jalma ngilu kaca jarwe wis renakup caing carita berjiwis gemelar jroning pakliran yaiku sejatine amriksani pagelaran ringgit purwa Surya Candra Darem Yang Kartika pinurba kodrating kawasa sahari ratri hangi dari bawana pura tekeng duksina gilir gemanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukuran tangkar kemangkar kaya sirambun kaya Jawa pating krebya dadya padhanging kutu-kutu walang atoga buron wana yang buron tuya dadya branaan tanpa wicalan padhang trawangan nari sang Hyang Rawi ing ngarsa merbawani jagat mungging jagat pitanduk mungup-mungup mungging kamlane kukur abang merengangah lamun kaeksi yayahan dilata bumi saya dangu sumenu sang Hyang Arka katon semeblak kelan kering abang sepejenar kaperbawan nari sang Hyang Basanta tanendu katon ijo royo-royo hamangku gunung ing biru maya-maya pucuking gunung kinemlan gendanu kasiring prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tanpa tawis tangu selain kawula dasih dene rarsang upaya buga garap tegal sawai anglur selur tangu pedute sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune anggiling raja kayane sawanara pirembagan Samarwangi Sang Hyang Arka dangu inggil katos nari jagat wis katon melok duwenging kebal papat lor kidul wetan kulon sinari jagat kang samrubut yada perbut teja perbut kekuwung parandene datan ana ing madani kekuning praja ing Amarta ya praja ing Indraprasta ya ing Batana Kawarsa ya ing Cintakapura luwih garis 100 tanantu kali 1000 tan jangkep ketiga krana negara Ngamarta dumadi saking pulo-pulo bebanjaran
Singasapan toya benawi tinampi ombak samudra berang langut kang tanpa pagut. Pegating paling kapantok uruting Cakrawala, wana-wana cakring wisik. Samana kineping jurang corong, kinepung gua sirung. Kinarya susuing peksi lawet yang sarang burung. Wonten di pasisir antar sasana jembar, kebeganing pasir gumlaring garis pinggir. Tanuntu hanger buyung, royo-royo karang kitri, royo-royo raning klopo pranatondo bumi subur, pasiten ngawur, sadengati nandur tangkar tumangkar kawuryan dadi. Gunung-gunung kebanjangan hangerang sang langit, linggak-linggok lampaing tuwing mijil saking sendang-sendang. Wening dirtane, irine pinara-para, playune tinampi waduk, bentung-bentung, kinarya hangrene sawah, nyang pategalaning Loro Kisma. Mogol panglaing tetaning bebasantan ana bumi saceng kang selo. Sadaya tinanduran tanah tuwa kang murakapi tandya Bathari Sri Aglaring Pasabenan. Yaya Rukmi Sari kang pinangku pertiwi. Pategalan renggo kula wijing ngrembuyung gegodhongane, ambiyet wae. Nganti kaya manglung-manglung wiwitane. Pala kependhem, pala kesimpar, pala gemantung, sadaya tan kujiwa. Cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri. Ingon-ingon raja kaya pitiwen sang ngrembaka lamun jangak glaring pangonan. Lamun wanci serap surya samya mulih marang kandangi dewi-dewi. Datang ana carane kandhang nganggo kinancing palak. Labu tebi saking tindak Duryudana Tuti. Samya sayek saeka kati akarya luhuring nusa bangsa tuwinegaring Amarta. Wana gumimbanging gunung hanggung rineksa mrih lestari rum tumurun trah tumerah. Sadya dadi reg-reganing lingkungan. Langkung-langkung lamun dadi laliti. Jalma sampo-sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wada winada. Anane amung samat sinamatan daya dinayan. Sawiji-wiji mapan jati ning jiban. Ingkang piniji temah wujud manunggaling cipta rasa karsa hambabar karya. Kenging dirasake negaring Ngamarta nalika semana lagi ngancik marang jaman kencana. Panjang kunjung pasir pawukir roh jinawi gemah ripah karta tata turaharja. Dasar negara gedhe obore padang jagati dhuwur kukusi turta ado kuncarane turta kasusreng manca praja. Lah sinten to wau? Ing asta wisaraning adil Praja Ngamarta penanggira caplo dosa namaning Sang Nata dosaraning 10 nama wis mestani jejuluk Sang Nata Prabu Sri Darma Kusuma ya Prabu Puntadewa ya Guna Talikrama ya Sang Ajata Satru ya Sada Dwija Kangka Malindra pepakuning bumi nganggung jejegaken kautaman risat juga lenggah madaning dampar ora mantra-mantra sipating Ubatara Yaya Sang Hyang Bathara Dharma Wijawantah binayang bayang sangganing Apsara Hapsari kawis tingal pepaan der sagung kang samya sumiwa Yayah para ping samudring kedaratan wiwadatan kantun sangganing para anung-anung tetunggiling praja ing Amarta miwa sangganing para kadang Pandhawa ingkang katingal ngaglah bergagah Yayah prayit neng kewa menika ta warnane kadang nata satru ing nunggul pawenang Hyang Jodipati Raden Haryawerkudara ya Sang Bratasena ya Wijasena ya Bimasena ya Sang Kusuma Yuda ya Sang Kusuma Dilaga ya Sang Ganda Astratmaja Sadra Garga Pidaksa Kutik Wok Simbar Jaja turta kasunengan kasekten linangkung mila dadal mukalapun dados bebeteng tetanggulaning kewu Praja Ngamarta jumenenging Sang Werkudara jinajaran ingkang rayi panengah Pandhawa satru ing Madukara kekasih Raden Harjuna ya Raden Janaka ya Kunti Dwibatsa ya Sang Mahabau ya Sang Kaliti ya Duda Kesa ya Bambang Margana ya Sang Suparta ya Kumbang Ali-ali Satrio Bagus tanpa cacat gaya teja pengawak tirta pamulu jenar kaya kencana sinangling turta kondang dadi sotaning rat lalaning jagat lan curing bawana lenggahing Sang Nata Prabu Darma Kusuma jinajaran waragil Pandhawa satru ing kembar kemanikan
lenggahing sawujajar tuwin bengiro tawu Raden Nakula Sadewa Raden Pinten Tangsen Kembar Busana Kembar Wicara receh pangandhakane anget danasih pengawak menjangan ketawang ing jawander mlabar sanggaring para naika samya gantung pasisiran jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datan posolo lampun kathah mara sebo ing alun-alun hambudak gendera rerontek umbul-umbul kekiter hangen danu yayahi mondo ing mangsa labuh paing megarep njuk jamur barat ing mangsa rendeng tumbak ing rangap ya jati ngarang ing mangsa ketiga palandene katingal didem jinem madyaning pasewakan negaring Amarta nadyan gegodhongan taning ngobah samirana datan mampah kaparsa mangsa araning pradonga miwah pangliking maranggana dadak sakleng mangke kawistingan rawipun nata agung Dwarawati miwah nata ing Mandura dadi grakapaning garih nata ing Amarta sigra ngrawani pangandikan dadi kumangono jeneng pangandika Sanata Prabu Darmakusuma ingkang dereng kababaring lisan mangkya darajating praja kawuryan wus
Sritinon ning pasewakan busana maneka warna Puspiteng Udyana Miang Panjra Sarwarukma Manik Narawata Prabanya kangso merat kenyaring tejo sisiring tadet wimbuk kekanda amrih Maruta
Maruto Mando saparan mangambar kongas ratune Ratu Utama patihe patelinuwe pranayaka Tyasrarja panagare pecek Prande netan dadi sing kala bantu malah makin handatra Rupeta kang ngribati beda-beda hartane wong sak negara Agung mugi ngayomana marang Praja Ngamarta saisinipun nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Dwarawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu kula ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Dwarawati ya jagat pangestu kula wayah Bathara jagat lho nggih Yayi
Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing ora ing Ndrawati dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yai Prabu Darma Kusuma. Asung masganipun paduka Yai sampun kula tampi karya bombong raos sing manah. Namung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Raka Kunjuk ngersa paduka Yai Prabu kadang kula ing Ngamarta. Koko Prabu, kula pun dinggo jimat paripih dayana ning kasantosan. Mugi keparenga pinarak ingkang langkung sekeca wonten ing Datulya Praja ing Ngamarta dinten sakmangke menika Koko Prabu. Yayi. Sampun boten kirang prayogi pisawanipun Rakanta ing Ndrawati wonten ing Praja Ngamarta titi kanggan sakmangke menika Yayi. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Miwah Koko Prabu ing Mandura sarawuh paduka rayi para ing Ngamarta ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten ing Praja Ngamarta Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Ubatara wayah pro jagat Pathi Indra Jaladewaku. Yai. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Raka ing Mandura dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yai Prabu ing Ngamarta. Sawanipun ing Raka ing Mandura tansah pinanganing kawidadan niring Sambikala Durga Mendhak Kala Sirna. Namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ing Raka Kunjuk ngersa paduka Yai Prabu kadang kula ing Ngamarta. Yai Prabu Darma Kusuma. Kula pun dicundhaka panglingga murda. Amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kaskecakna pinarak ingkang langkung sekeca wonten ing Praja Ngamarta. Kawula nut-nut. Sampun boten kirang prayogi pisawanipun ing Raka ing Mandura dinten sakmangke menika Yai Prabu kadang kula ing Ngamarta. Kresna kakangku, aku ngaturake basaku katura. Kresna kakangku, kadangipun Kakang Dimas Werkudara siadiatur bekti kalawan pun Kakang wis dak tampa kanthi bombong penggalihipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Dimas Haryasena ndak gegem dadekake jimat ora liwat prayoga nugun mulenggah. Baladewa kakangku, aku ngaturake basaku katura. Baladewa kakangku, kadangipun Kakang Yayi Werkudara. Iya, siadiatur bekti kalawan pun Kakang wis tak tampa kanthi lega-legawaning penggalihipun Kakang ora liwat pangestuning Baladewa Tampanana Werkudara ndak gegem dadekake jimat pangestuning Kresna kakangku lan Baladewa kakangku. Amawahana kasantosaning lair batinku Kresna lan Baladewa kakangku. Werkudara kadangipun Kakang. Ya Dimas Haryasena ya kaya prayoga aturing siading ing Mandura lawan pun Kakang ing Mandura. Koko Prabu, nadyan ingkang rayi Madukara pun Arjuna kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu ing Ndrawati. Janaka ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Arjuna. Kula mendingga jimat paripih dayana ing kasantosan. Koko Prabu Baladewa kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Janaka ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pundingga jimat paripih dayana ing kasantosan. Mugi sekecakna pinarak ingkang langkung sekeca Koko Prabu kekalih. Arjuna kaya wis ora kurang prayoga. Ya Janaka kaya ora kurang kepenak praptaning Baladewa ning Praja Ngamarta. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Koko Prabu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya kembar tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Nekula Sedewa. Ya kembar. Wis dak tampa siratur bekti kalawan pun Kakang. Ora liwat pangestuning Baladewa Tampanana pinten tangsen. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Kula non. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Mugi kasekecakna pinarak ing langkung sekeca Koko Prabu. Iya kembar. Kaya wis ora kurang kepenak praptaning nata Ndrawati ning Praja Ngamarta. Ya Nekula Sedewa. Kaya wis prayoga sawanku ana ing ngersaning kadangmu Yai Prabu Darmaji. Koko Prabu, saestu adamel gugup gagap guragapan raos sing manahipun ingkang rayi Ngamarta krana rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun upami alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Nayaka ing Ndwarawati bileri kelenggan sakmangke paduka Kanjeng Koko Prabu badhe kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Saestu Koko Prabu, kula nedya ngrakit arata kencana kinarya amethuk paduka Kanjeng Koko Prabu.
Soga nyawisaken Hermawar kinarya miji yampian maduka Kanjeng Koko Prabu kinarya tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu Ndarawati miwah Koko Prabu ing Mandura yayi kadang kula nadyan nembe kawiyosing pangandikan kemawon persasat sampun kadidene kejugurkan Wukir Sari kelepaning Samudra Madu manahipun ing Ngaraka Indrawati namung semanten tata paca ning kaprajan ing mekaten menika kala wau boten satrepipun menawi paduka pisungssungaken dhateng Ngaraka Indrawata krana menapa yayi pangraosipun ing Ngaraka Indrawati pendak-pendak kula katimbalan sowan miwah menawi kula sowan wonten negari ing Ngamarta menika pangraos kula tanpa beda kados kula menika wangsul wonten negari Indrawati mila sampun ngantos dipun benten-bentenaken mangsa kala benjang menawi kadang-kadang kula para Pandhawa wonten wekdal ingkang mirunggan nedya tetinju dhateng negari Ndrawati kaecalmu jiga kelawan Pekewu Durgama Sangga Runggi Ngamarta utawi Ndrawati karengku kados dene negari Ngamarta kalih kali ngatunggal ing boten saged pinisahaken Nyai Prabu Darmaji Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan malah ingkang raka ing mandura semanten ugi kula minut dados paseksan antawisipun Ndrawati lan Ngamarta menika boten saged dipun pisahaken mila boten wonten awonipun menawi tiganipun ngemor menika Mandura. Mila antawisipun Ngamarta Ndrawati lan Mandura menika boten saged pinisahaken Yayi. Sawanipun ingkang raka ing Mandura nderekaken jengkaripun kadang kula Yayi Prabu Ndrawati ing nedya sowan dhateng negari Ngamarta. Malah sakmangke gandeng sampun mapan wonten ing Datulaya. Kepasang yugya katujuh ing inu dene para Pandhawa nedengan wontenaken pasewakan madyaning Datulaya negari Ngamarta. Tumuntun sakmangke kula atur nampi dhateng sabda pangandikanipun kadang kula Yayi Prabu Kresna. Ingkang saking menika Koko Prabu kepareng daya-daya kula cemadung dawuh menggah menapa ta wigatosipun dene paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana Koko Prabu monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta Koko Prabu Ndrawati Yayi kula wonten timbalan malih-malih menapa sawanipun ing Ngaraka Indrawati ing sepisan tetinju dhateng yuwananipun kadang-kadang kula para Pandhawa jernyatanipun menika sampun dados kewajibanipun ing Ngaraka Indrawati ngiras pantes netepi kewajiban ing ngangka kalih sawanipun ing Ngaraka Indrawati wonten Praja Ngamarta mriki mboten sanes kejawi namung anggen kula nyuwun dhateng Paduka Yayi Prabu kepareng paring kawelasan dhateng Ngaraka Indrawata. Menapa to dasaripun dene kula nyuwun kawelasan krana menawi tanpa pambiyantunipun para Pandhawa satemah dinten sakmangke negari Ndrawati badhe lebur tumpur tanpa dadi Yayi Prabu Darmaji. Mila sawanipun Ngaraka Indrawati dinten sakmangke namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng pring kadang-kadang kula para Pandhawa supados berat penandang ing sinandang wonten ing Praja Ndwaraka Yayi Prabu Darmaji hanjrah ingkang puspitorum kasiliring samirana mrih sekar kadung ngas kandanya maweh raras renaning driya
Pusuk raos kados pundi Koko Prabu dene Paduka paring dawuh ing mekaten. Jernyatanipun jagat menika sampun dados paseksen. Ngibaratipun Pandhawa menika ngendika seklimah tindak sepecak mboten nate kantun tansah tetarosan lan Paduka Kanjeng Koko Prabu. Paduka minangka dados surya pepajaring para Pandhawa. Paduka minangka dados panuntuning para Pandhawa. Tetela mekaten ya sing pangandika Paduka. Nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng para Pandhawa. Yayi, apan mekaten ing kedah kelampah. Jernyatanipun menawi boten para Pandhawa ingkang suka pitulungan dhateng Raka Indrawati tan mande. Samangke Paduka Yai Prabu badhe mentala nyumurupi leburing Praja Indrawati. Krana saking menapa dene Paduka paring dawuh mekaten, Yayi, mugi andhadosna ing kawuningan. Sampun wonten 3 candretang lengan ing dinten sakmangke menika negari Indrawati kados nampi welaking Jawata. Kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapralaya. Monggo sampun boten kirang-kirang ngen kula ngrawuhaken para Brahmana winasis sewa sugata miyang para nipuna supados nambak rengkaning praja parandene katindakaken gagar wigar tanantuk karya. Mangsa kula ingkang sampun ngatetepaken ingkang Raka nglampahi prihatos. Wancinipun anggara kasih kula sarenalite sesemek ron raja mula bebantal bata sarembang. Wonten ing madyaning alam pasumpenan kula nampi sasmitaning Jawata ingkang dumeling wonten ing Karna. Bilih negari Indrawati saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun ing Raka Indrawati. Nuwun mapunten. Mboten nampi aku lara babar pisan dhateng ngaturipun Hyai Kresna babar pisan mboten. Nalika semanten kagiat raos semanipun ing Raka ing Mandura. Dupi kula tampi sowanipun kadang kula ing Indrawati. Sareng kula dangu. Menapa ta sababipun Hyai Kresna teka sowan dhateng negari ing Mandura? Kanthi pegat-pegat aturipun Hyai Prabu Kresna piyambakipun matur dhateng Raka ing Mandura supados sakmangke ingkang Raka andherekaken sowanipun kadang kula Hyai Prabu Indrawati dhateng negari Ngamarta. Kinarya saksi tama badhe aturipun Hyai Kresna ingkang tunduk Paduka Hyai Prabu Samiyaji. Sanget boten kinten menawi negari ing Ndwarawati ketaman pagebluk ingkang madal sairing usada. Yayi, mboten nama kula badhe ngetingal-ngetingalaken labatanipun Hyai Kresna babar pisan mboten. Mboten nama kula badhe menika ngetok-ngetokaken labuhanipun Hyai Prabu Kresna menika babar pisan mboten. Namung sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa nika nampi pepeteng Hyai Prabu Ndrawati ing saged madhangaken Pandhawa nampi ribet. Hyai Prabu Ndrawati ing saged ngudari ribet menika kala wau. Mila sampun satrepipun menawi Paduka Hyai Prabu tumunten suka sakbiyantu dhateng kadang kula Hyai Prabu Kresna. Koko Prabu wonten dawuh. Ing kanyatanipun Pandhawa mboten badhe selak. Namung gandeng Pandhawa menika gangsal cacahipun. Menawi kepareng sakmangke Paduka Kanjeng Koko Prabu suka paring dawuh tumunten ingkang rayi Ngamarta. Saged badhe sakbiyantu dhateng bot repotipun kadang kula ing Ndwarawati Koko Prabu Kresna nuwun paring dawuh kula sasangga runggi ora usah tidha-tidha penggaling Hyai Prabu Ndrawati itu muli aturna apa ingkang mbok perlokake lan apa ingkang mbok bakal mbok gunakake kinarya maluyakake Praja Ndrawati. Matur marang Hyai Prabu Darmaji Siadiwa sekalilan Purbawasesa. Koko Prabu ngestaken dawuh. Ya Yayi, wale-wale menapa? Negari Ndrawati ing taman pagebluk menika kala wau saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu inggih menika kula nuwun sewu maringaken pustaka jamus miyang jimat lima sada. Badhe kula boyong dhateng negari Ndrawati kinarya tumbal wadaling praja. Hyai Prabu, seru sanget panyuwunipun ing Raka Ndrawati gandeng kula mangertos bilih pustaka jamus lima sada menika daya piandeling para Pandhawa. Piyambak menika kekiyatanipun para kadang-kadang kula para Pandhawa. Namung menapa inggih Paduka badhe mentala nyumurupi rubuhing Praja Ndrawati ingkang kanyatanipun rinten pantraning dalu nata Ndrawati menika boten kendhat tansah netepi dhateng kewajiban kula minangka dados panuntuning kadang-kadang kula para Pandhawa. Koko Prabu wonten timbalan menawi dipun keparengaken kula badhe tetarosan lan kadang-kadang kula. Jernyatanipun kula mboten nggadahi Purbawasesa tumraping pusaka pustaka jamus kelima sada.
krana menika mboten kula ingkang handarbeni nanging kadang kula Pandhawa gangsal cacahipun ugi nggadahi Purbawasesa sami kaliyan ingkang rayi Ngamarta tumrap pusaka Jamus Klimasada menika langkung prayogi Yayi Werkudara. Nggih. Monggo penemuning Siadi kepiye Dimas? Yen pancen Ndrawati kudu ditumbali nganggo pusaka. Tumrap Werkudara penemuku ngene. Pandhawa isa kaya ngene sego panuntuning Kresna kakangku. Pandhawa isa mukti. Mulih ento dikerta aji. Nggone Pandhawa bakal males kabecianing Ratu Ndrawati. Tak kira ora bakal bisa dikerta aji nganggo akeh brana picis. Mula tumrap Werkudara upama kudu Ngamarta ingkang rubuh, upama kudu Pandhawa ingkang sirna, nanging Ndrawati wilujeng niskala tumrap aku ikhlas. Werkudara mengkono penemuning Siadi. Ya, Arjuna kula neng maring adhawu. Siadi darbe penemu apa? Koko Prabu menawi tela menika dipun betaken dening Koko Prabu Ndrawati. Monggo kula aturi maringaken. Babagan perkawis para Pandhawa sak mangke gampil ingkang langkung prayogi netepi dhateng kewajibanipun para Pandhawa ingkang sampun dipun utus dening para Jawata kinarya tetulung dhateng sak pepadaning gesang wonten ing jagat raya menika. Koko Prabu kadangku panengah ya becik apa kang sira aturake kelawan pun Kakang. Koko Prabu kasinggihan mekaten nakula mboten badhe gadah atur ingkang kathah namung jumurung dhateng kersanipun kadang-kadang kula sepuh dayanipun Kakang Mas Jodiparti, Kakang Mas Panengah kula nderek kemawon Koko Prabu. Sadiwa kula maring adhawu Siadi ingkang adat sabene darbe atur ingkang langkung prayoga maradagi matur marang pun Kakang dipun paringaken Koko Prabu. Iya ndak keparengake Dimas. Sigra-sigra yen pramana kanca sigra ngrakit nawang sesangka Nalendra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya Kurca kurore kagiri-giri Prananggana magawe gelari rawang-wang Nunamit pasang kaliman tabir tinebene ngiloduni dumawahing tawang-tuwang gandeng sampun wonten palilah saking Paduka Kanjeng Koko Prabu klilanana ingkang rayipun wragil munjuk atrasa Paduka Kanjeng Koko Prabu. Iya kadangku Sadewa Siadi darbe atur menapa kula mapunten. Sewu-sewu kanapatanipun ingkang rayi tadah wadana menawi pemanggihipun ingkang rayi ragil menika radi benten kan pemanggihipun kadang kula Kakang Mas Panenggak tuwin Kakang Mas Panengah. Krana kula nggadahi pemanggih piyambak Koko Prabu. Penemuning Siadi kepiye Dimas mara diagi aturna marang pun Kakang. Kula nuwun sewu. Ingkang sepisan ngengi babakan pustaka Jamus Miyang Jimat Klimasada. Koko Prabu kedah inget. Koko Prabu kedah emut bilih pustaka Jamus Miyang Jimat Klimasada menika mboten kok panggesanganipun para Pandhawa piyambak menika babar pisan mboten. Nanging sedaya para kawula sak negari Ngamarta menika ngeyop dhateng pangawaosipun pustaka Jamus Miyang Jimat Klimasada. Mila menawi negari menika kecalan pustaka Jamus Miyang Jimat Klimasada tan wande badhe kathah sangganing para kawula ingkang samya nungsang puyang budel bingung gesangipun satemah nandhang kacintrakan agengipun badhe wonten inggih menika lelampahan ingkang gegirising tumanduk wonten negari Ngamarta. Mila Koko Prabu menawi Paduka badhe maringaken pustaka Jamus Miyang Jimat Klimasada menika dhateng sinten kemawon menika kedah dipun taliti langkung hormati dipun gelar tuwun dipun gulung sampun ngantos tuna ing tembe wingkingipun. Sedewa kula maring adhawuh nanging ingkang ngampil pustaka Jamus Miyang Jimat Klimasada kuwi Koko Prabu Ndrawati mongko bakal digunakake kinarya nambak welaking jagat ing tumanduk ana ing Praja Ndrawati. Apa kaya ngono kuwi ora jeneng tetulung marang sak pepadane. Kula nuwun sewu menawa Paduka badhe ngiklasaken negari Ndrawati reja mulya
ayem tentrem nanging Paduka kecaran pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada wekasan nyengsarakaken sedaya para kawula sak negari Ngamarta. Kula nuwun pangapunten lho. Mboten ateges kula menika badhe nyentulani rembakipun Koko Prabu Ndrawati menika babar pisan mboten jer menika kadang kula werda ing mesinipun kula tansah ngestu pada. Nanging kula nuwun sewu, saenipun sak menika ngaten kemawon. Negari Ndrawati dipun taliti langkung permati langkung rumiyin. Dipun titip reksa. Menawi saestu negari Ndrawati menika taman pegebluk, monggo anggenipun Paduka badhe marangaken pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Nanging Paduka negaken katahing para kawula negari Ngamarta angka sepisan angka kalih. Menawi Paduka Kanjeng Koko Prabu badhe negaken negari Ngamarta menika rebah. Lajeng aginanipun menapa Pandhawa anggenipun namangun negari Ngamarta tuwin dados pepayunging para kawula sanegari Ngamarta. Menawi Paduka ngiklasaken pejahipun para kawula nanging Paduka ngawrataken dhateng kawontenan negari Ndrawati. Kula nyuwun pamunten. Nalendra menika wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis baci ning negara menika wonten pundhaking Nalendra. Dados menawi Paduka Kanjeng Koko Prabu menika awrat kadang sepuh kula nuwun sewu. Tegesipun Paduka menika sampun negaken dhateng kawula sanegari Ngamarta. Menika tumrap kula mboten adil, tumrap kula mboten saktrepipun Paduka menika ndawahaken pangandikan maringaken ngambil wujuding pustaka Jamus Lima Sada dhateng Koko Prabu Ndrawati. Sedewa, wonten dawuh. Gusti to, petungan sing kanthi permati. Kyai Prabu Ndrawati sowan ning Projeng Ngamarta iki wigatine ming bakal nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada. Kinarya tumbal wadaling Projeng Ndrawati. Merga kanan Ndrawati ke taman pegebluk. Akeh para kawula ingkang esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Bisane waluya nirmala temajati ento timbalan pustaka Jamus Lima Sada. Lah kok pusaka ora mbok wenehake ora mbok paringake marang Kyai Prabu Ndrawati karepmu piye? Kula nyuwun mapunten. Menawi pusaka menika dumugi wonten negari Ndrawati, Koko Prabu tumunten negari Ndrawati Reja Mulya. Ical pageblukipun nanging kula nuwun sewu tembung dinggo tumbal menika kula nuwun sewu lho. Menika apik-apike ming dipendhem menapa inggih jamak limrahipun ing atasipun pusaka menika pengayomanipun para kawula sak negari Ngamarta. Kok namung badhe dipun dadosaken tumbal wonten negari Ndrawati tumunten sak mangke pusaka mboten wangsul malih. Ing mekaten negari Ngamarta badhe remuk rempu dados bubuk. Kula ingkang mboten ngiklasaken lan kula ingkang badhe anggo ndeli pusaka menika. Gusti. Yen ngono sing dadi pepalang Kyai Prabu Ndrawati iki Sedewa. Nuwun pamunten, kula mboten dados pepalang. Kula namung matur sanipun Kanjeng Koko Prabu Puntadewa, saenipun negari Ndrawati menika dipun teliti rumiyin. Menapa inggih ketaman pegebluk menapa mboten? Lah nek tembungmu sing kaya ngono mau cetha, yen to kowe ora percaya marang Kyai Prabu Ndrawati, mboten perkawis pitados. Nuwun sewu lho. Namung sak menika saenipun dipun teliti, mergi sak menika nuwun sewu mboten kula menika badhe wonten lan Koko Prabu Ndrawati. Menika mboten, sak mangke menika kathah wong ngapus-apus ngaku sedulur ning saktenane mungsuh, ngaku kanca ning tega nyuduk saka mburi menika kathah sanget. Mila kula nuwun sewu menawi Paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati badhe nyuwun ngambil pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada, kula nyuwun pamunten menawi kelilan kula badhe nitik rumiyin wonten negari Ndrawati. Wah, yen ngono cetha banget yen to kowe iki ngiwakake marang Kyai Prabu Ndrawati. Kowe ora percaya marang Kyai Prabu Ndrawati? Mbok sengko Kyai Prabu Ndrawati iki panjal maning mungsuh. Kula mboten matur mekaten, namung dipun parangaken kula menika cubriya dhateng sinten kemawon. Kedung jero iso dijajaki ning nuwun sewu, ati ning menungsa sapa sing ngerti. Kula nuwun pangapunten lho menika. Sedewa. Wonten dawuh. Wah. Ndrawete ya bedet sewu nepuk pategalan. Ndrawili kaya grojokan ucapmu, Sedewa. Kula wonten dawuh, Mas. Aku Janaka Nekula mbarep wis padha sarujuk menehake pustaka Jamus Lima Sada marang Kresna kakangku. Lah kok dadi kowe kaya wong bocah pinter dhewe ngantaraning para Pandhawa. Kowe kaya wong sing ngerti marang kahanan sing durung kelakon. Keminter kemewat ucapmu kaya wong regem jimat kaya wani dilat Wesi Abang. Kowe iki ming bayi wingi sore kowe enom dhewe ana ing negara Ngamarta. Perangan Pandhawa sing enom dhewe. Ning bola-bali mesti kowe gawe kisra, bola-bali mesti gawe geger. Kula nyuwun pamunten, Mas. Kula mboten badhe damel kisra. Kula mboten damel geger, namung kula ngemutaken dhateng kadang-kadang kula sepuh. Wong gerang-gerang kok dimut iki piye? Kowe iki bola-bali mesti kaya ngono lho, Sedewa. Kowe iki mesti nyuntulani rembaka Kyai Prabu Ndrawati. Kowe ping pira nyuntulani rembuke Nata Mantra Prabu Baladewa?
Kowe iki ora ngrumangsani nom dhewe. Ning rumangsa kaya wong pinter dhewe. Wah, Dewa. Wonten dawuh. Ora sandadakaken gunem sing tanpa guna. Saiki tak jaluk ucapmu. Inggih, kula kadhawan menapa? Tak dangu. Kakang Mas badhe dangu menapa? Pustaka Jamus ki masa ben digawa Kresna kakangku. Entuk ora? Inggih. Inggih. Inggih piye? Inggih nyuwun pangapunten menawi sedaya maringaken. Nuwun pangapunten kula mboten ah Mas. Wah, mboten piye? Kula mboten ikhlas. Lah, kuwi tegese kowe dadi pepalange Kyai Prabu Ndorowati. Yen kowe dadi pepalange Kyai Prabu Ndorowati tegese kowe ora nitek marang kabejane Kyai Prabu Ndorowati. Wong sing ora tau ngerti marang kabejane liyan kuwi mung kowe, Dewa. Wis ping pira Pandhawa diewangi karo Kresna? Pandhawa dipadhangake, Pandhawa dituntun karo Kresna kakangku. Ming nyilih pustaka Jamus Klimasada wae cangkemmu cerewet. Nah, cangkeme cerewet senengane ora. Bayi wingi sore seneng. Ora bumenika ngendika menapa? Aku nek nesu sok ora cetha, ora cetha. Wong kadang-kadange tuwa kabeh padha ngerti, padha sarujuk. Meneke pustaka Jamus Klimasada kok bayi wingi sore ndak tak kukan cangkem ora. Iki Kresna, inggih kula ngertos menika kok Prabu Ndorowati. Lah kene ngerti. Apa ing atase Prabu Ndorowati ki nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada? Kinarya tumbal wadaling Praja Ndorowati kok ora entuk. Nuwun mapunten menawi dienggo tumbal menika namung dipun pendhem. Oh, dipendhem apa ora Kresna? Inggih. Oh ya wis. Mau ki aja omong nek aja dipendhem ngono. Masa kok tak takoni kok dipendhem kok nggih. Inggih nyatanipun badhe dipun petak wonten alun-alun negari Ndorowati oh Prabu. Lah, kuwi ming dipetak ora dipendhem. Nuwun mapunten dipun merapaken ming dipetak ora dipendhem. Nuwun mapunten dipetak menika saminipun sami kemawon dipendhem. Oh padha to? Sami. Beda kata-kata. Inggih. Wah. Ya ngandani lho. Dipendhem niku bakal dibalekake. Nuwun samapunten dipun konduraken benjang menapa? Sing jeneng apa-apa menika dipendhem wis ora bakal bali meneh. Dewa. Wonten dawuh. Pisanji aku nanting karo kowe. Inggih. Wis sarujuk apa ora? Nggih nyuwun mapunten. Nyuwun mapunten ah Mas. Ayo kaki muni ora. Kowe muni ora sarujuk to, saut tak banting mudar kowe. Kapok kowe. Wis senengane nek nganti disaut dibanting cilaka. Muni iya ngono iki kok piye to? Nyuwun mapunten mboten saged. Piye? Mboten saged. Kepiye? Kok Prabu kendel mawon to. Kendel mawon kajenge Werkudara kemawon. Aku melu esmosi aku. Menapa? Melu esmosi. Ora iso omongane kok senengane aneh-aneh ora. Kepiye? Kepiye? Iya, mboten mareng, kula mboten maringaken, kula mboten nyaosaken. Lho, nek ngono wani karo kadangmu Werkudara. Kula mboten badhe wonten Kakang Mas Werkudara ingkang kula ajri piyambak menika Kakang Mas Werkudara. Nek kuwi wedi ora sawangsulan. Pusaka men diboyong karo Kresna kakangku. Mboten saged. Wah. Muriya pisan gas. Mboten saged kaki, muriya pisan gas. Sedewa mbok aja ngono, kowe ngerti watake kadangmu panenggak. Nek nganti nesu malah kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Nggih. Nggih, muniya. Ayo muniya wis saiki. Inggih kula nyuwun pamunten. Kula paripaksa tetep mboten saged. Wah, ora iso. Mboten saged. Ora minggat aidak mutar kowe.
tresna sinayang manggelung mintonaken dewe kramanira kang kumitir kang mitiran ning asta aneng asta Werkudara lha kok dadi Siadi malah mentala nundung kelawan Sedewa jernyatane kuwi kadangmu kuwi adimu dhewe wah ilang-ilangan nduk siji tinimbangane aku dadi wong tuwa dipaidu karo adi kadang taruna ora pisan ora pindho Sedewa mesti nyentulani rembuke wong gerang-gerang yen dinengke ndak gembelo sirahe gleleng pacahe wis ben minggat yo ben Dimas yen ngono Pandhawa kurang siji Pandhawa gutang Pandhawa ora jangkep 5 wah mengko golek cah-cah kuwi cah-cah sapa Werkudara kok cah-cah nggo ganep para Pandhawa nekula kurang siji Sedewa tegese Pandhawa ora diakoni dening jagat yen to araning Pandhawa 5 ya wis ben mengko golek sing biya warake saiki arane ora Pandhawa 5 ning Pandhawa 4 Werkudara ku sesuk ngawur omongane Pandhawa kok mung 4 ki piye Pandhawa ki 5 wah sing arane kudu 5 sapa nyatane sing siji minggat lunga merga Siadi aku ki nek paidu karo wong ora seneng aja kok Sedewa nekula maidu Werkudara takon minggat aja kok nekula Janaka maidu karo aku mesti takon minggat aja kok Janaka kowe maidu karo aku bareng kakangku mesti wis ben ning kono wae aneh kowe wah ora takon minggat ora wani Yayi samangke ngaten kemawon gandeng kelampan menika tok sumberipun saking Ngraka Indrawati mila menawi paduka Yayi Prabu tumunten maringaken pustaka Jamus Klima Sada dhateng Ngraka Indrawaka pusaka tumuli badhe kula tampi sasampunipun kula nampi pusaka kula nyuwun pamit wangsul dhateng Garing Indrawati menawi negara Indrawati sampun ketingal padhang pusaka kula kunduraken kula ingkang upaya kadang kula Sedewa badhe kula ripis pados wangsul dhateng Garing Ngamarta Koko Prabu pangandika Maduka dipun mirengaken sangya para punggawa nayaka sak negari Ngamarta mila sampun lincat menapa ingkang sampun Maduka ngendikaaken kula mboten badhe atur dura dhateng Maduka Yayi Prabu Darmakusuma dipun sekseni para kadang Pandhawa ing sami lenggah wonten negari Ngamarta tuwin para nayaka punggawa menawi Ndrawati sampun ketingal padhang tumunten kula badhe angupaya wonten pundi dunungipun kadang kula ragil Koko Prabu menawi tetula mekaten Werkudara Janaka nekula seksenana Dimas pustaka Jamus Klima Sada ndak paringake marang Koko Prabu Ndrawati kinarya tumbal wadaling praja oh bareng kakangku aku mingkari manut Koko Prabu kula semanggaken sabanjuripun Yayi Prabu Ndrawati apa tumuli kondur marang praja Ndrawati kasinggihan Koko Prabu lha kusik pun kakang terus piye Koko Prabu sawetawis lenggah wonten ing mriki nuwun sewu mboten ateges kula menika kirang tata krami dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu nanging Paduka kula agem kinarya tanggelan lho tanggungan piye sampun ngantos sak mangke kula menika kininten atur dura dhateng Yayi Prabu Darmakusuma sasampunipun negari Ndrawati menika ketingal padhang tumunten kula wangsul dhateng praja Ngamarta sesarengan ngupaya wonten pundi dunungipun kadang kula ragil ngono Kresna inggih ya yen pancen kaya ngono pun kakang mung kari manut Yayi tumuli kula aturi maringaken daya-daya kula nyuwun pamit monggo Koko Prabu kula aturi nampi pustaka Jamus Miyang Jimat Klima Sada
Sebubiar katalika wau wis mengker nata ing Ndrawati. Sang Prabu Sri Bathara Kresna nampi pusaka pustaka jamus miyang jimat kelima sada ingkang kinarya nambak rengkaning praja ing Ndrawati. Dados sakuling mangke katingal tidhem madani pasewakan negari Ngamarta samyang enam-enam penggalih nata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma satring nunggul pawenang miwah panengah Pandhawa satring Madukara. Dadak kaget jroning dira sanguta ing Ngamarta dupi mulat sawanipun abdi kinasih Lurah Petruk kantong bolong terpepeh pindha sata metarangan. Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra kali lumut ambra kanggeng kawita dencengan Koko Prabu mboten dawuh Yai. Sapengeripun Koko Prabu Ndrawati dereng kemawon kula munjuk atur menika kadidine sowanipun Petruk kantong bolong Sumawana Bagong. Ladala jagat Dewa Bathara jagat pangestu ngoro
Mesinipun Petruk sowan menika tartemtu wonten wigatos. Badhe dipun aturaken patuhe Prabu Darmaji. Ing mekaten punten timbal ana Petruk wigatosipun menapa? Menapa saking pribadinipun Petruk piyambak menapa dipun utus dening tiyang sepuhipun inggih menika pun Kakang Semar. Yayi tumrap katimbal ana. Ing Ngrakandya ngangluaken jangga nilingaken Karna. Midhangetaken ingkang tetela sabda pangandika Paduka. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Petruk kantong bolong Rarja sak praptamu Panakawan nunamit pasang Kalimantabe tinebena ing kula duni dumawaing tawang tuwang linepatna ing tulak manu sewu kalepatan diagung pangasama Paduka menawi wonten kiranging tata krami anggen kula sowan ngersa Paduka Gusti kula ingkang sinuwun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming mangabekti kula katur sinuwun nyaya Petruk kantong bolong ndak tampa pangestuning sun tampanana kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan prayoga nunggun mung ngadhep ngarsaning sun sampun boten kirang prayogi sinuwun Panakawan Bagong padha Rarja sak praptanira berkah pangestunipun sinuwun Prabu Darmakusuma winantu ing suka basuki sowan kula tebih saking Sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sandhap padha Paduka Gusti kula Sang Nata. Iya Bagong pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Diprayogakno anggon musawan Bagong. Sampun boten kirang prayogi sinuwun. Petruk kantong bolong padha Rarja sapraptamu. Pangestunipun sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petruk pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Bagong padha Rarja sapraptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Baladewa wilujeng bekti kula nggih Den. Ya, Bagong dak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Petruk slamet tekamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Bagong. Slamet tekamu. Wilujeng bekti kula katur Den. Ya, tak tampa. Prayogakno kene padha ngadhep. Nun inggih sampun boten kirang prayogi. Nun inggih sampun boten kirang prayogi. Panakawan padha Rarja sapraptamu Petruk lan Bagong. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Prayogakno Panakawan. Nun inggih boten kirang prayogi. Nun inggih boten kirang prayogi. Panakawan sakarone padha Rarja sapraptamu wilujeng bekti kula katur Ndara. Iya. Pangestuku tampanana. Nun inggih. Bagong padha Rarja pangestunipun Ndara Rakanu Nekula bekti kula kunjuk. Iya Bagong ndak tampa. Pangestuku tampanana. Nun inggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Terus kok kaya kurang siji ya? Mbok menawa ora mangkat ora sowan mesti ana bab sing wigati. Wis ora kuwi dudu perkarane awake dhewe. Wong awake dhewe iki ming batur, awake dhewe iki ming Panakawan. Ana priyagung sing ora tindak sowan ngersaning Sun Prabu Darmakusuma iki mbok menawa ana bab sing wigati. Mula iki ora usah dadak dadi pikirane awake dhewe sing bakal awake dhewe diutus bapak sowan ing negara Ngamarta. Siap. 87, 86, 86. Ngawur, urung kok wis 87 denggonmu. Kelahiranmu. Panakawan wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa Panakawan mara gage matur marang panjenengan ingsun. Kepareng munjatun sapa Paduka Gusti kula sanata menawi wonten lepatipun ingkang putra Anabdi Petruk nyuwun pangapunten. Iya Petruk ora dadi ngapa nun inggih. Kepareng radi maju anggen kula ngabiyantara sinuwun. Iya Petruk ndak keparengake. Punapa ta mirah ingsun priyaten was Bagong mijil tudatan karya
rinemekan Gusti gelung reno sak sekarnyo Saya kalapatan ya pun. Ingin ngabdi tada wadono sudah. Petruk gantung bolo. Kena ngopo kowe teko tumuli nangis ana ing ngarepanku Petruk. Petruk gantung bolo ngopo? Sowan ngersane Kalendra kok tumuli kowe ndungkluk. Lohmu netes ana ing jlambrah. Kowe nangis Petruk. Nangis. Oh, yang ngene kok madang. Ini iki yo nangis. Lah nangis sebabe apa Matura? Ana abdi sowan ngersane Kalendra nedeng sini kok nangis ki arepe piye? Iki mboten kuat. Ngraosaken lampahan sing sumadang wonten ing Karang Kadempel. Petruk eneng apa? Mugi dados ning kawuningan sinuwun. Sewu lepat nyuwun pangapunten. Kula nderek atur wuninga. Petruk matura. Ora nangis wegem. Ora iso nangis. Aku wis kentekan eluh. Lah ngopo? Kanggo nyauri debt collector. Ora lalu sudah aku ndak guyu. Mugi dados nek kawuningan. Bilih dinten semangkene ya bapak niku gerah. Bapakmu lara. Nggih. Kok sira ora nanting lawan wong atuamu nyuwun priksa larane lara apa? Lho la iya. Ing atase kowe iki anake Semar kok ora tareng karo bapakmu ki lara apa? Yen pancen duwe lara ditambake, sowanke Pendhita Brahmana Resi Winasis. Goleke tombo, kowe iki anak-anak wis gerang-gerang, bapakne lara nangis. Kaya bocah wingi sore kaya bayi. Kowe iki wis tuwa, Petruk. Kowe wis gerang, kowe iki anak-anak. Sing jeneng wong tuwa kuwi dadi tanggungane anak nek anak-anake padha mentas kabeh. Nek kowe iki isih bocah, kowe ditulang karo bapakmu, ditetah karo bapakmu, diajari nulis, diajari maca, diajari srawung. Ning yen kowe iki wis gedhe kaya ngono, kowe iki nanggung karo wong tuwa. Ora wong tuane bareng wis tuwek lara, kok anake malah krembak-krembik. Kowe kudu mikir. Nggih. Kula ya wis ora kurang-kurang. Ning kula nangis niki mergo larane bapak niku mboten baen-baen. Lho, ora baen-baen piye? Bapak niku wis ora iso omong. Cangkeme perot. Ora kok. Ora. Bapakmu mboten saged omong, bapak niku ming teturon teng ngamben mboten purun mandhap. Nuwun sewu awake anyep kabeh. Monggo nek didumuk dadane niku jantunge isih enten isih dakjuk-dakjuk. Ning pun mboten purun omong. Mripate ming menteleng ngemu banyu sajak nangis. Lha iki nyawang bapak niku wis kaya kunarpa. Kula sedih. Kula matur sanipun sinuwun Prabu Puntadewa mugi andadosna ing kawuningan. Langsung wae terus. Langsung piye? Sawanipun kula kalih Petruk nyuwun sumbangan. Ngagem resake bapak. Niku bapak kudu cek darah. Ya, Tru. Oh, apa? Heeh. Kowe iki ora melu mresake kok. Sing mresake aku wingi tak becake. Terus dokter ngendika apa? Bapak kudu cek darah. Oh. Cuci otak. Waduh. Cuci ginjal. Sing terakhir bapak kudu cek son.
Jackson menyaki cangkemmu. Niku sinuwun monggo sareng digunggung kalih dokter kandungan. Niku totale kathah sanget. Mila sawanipun Mbak Petro kalih Bagong wonten negari Amartana sepisan ngaturaken soprosal. Apa, Gong? Soprosal. Proposal kalih prokol. Niku nyuwun pengayoman ning sowan kula menika mboten kok perkara kula menika pengin ngaturaken Bapak gerah menika mboten. Bapak niku wau dalu niku mboten ditunggoni anak-anake niku jebul iso nulis layang. Bapakmu nulis layang. Nggih. Tulisane dhuwur dhewe menika Kertanyana medhot janji. Masa bapak njaluk lagu terus? Ora. Tegese iki medhot janji karo anak-anake lho, Gong. Tulisane Petro karo Bagong dalam kurung, iya. Tak kongkon ning negara Ngamarta, aku iso mari nek Pandhawa rawuh ning negara Ngamarta sinambi mundi pustaka Jamus Jimat Kelima Sada. Ngaten niku. Lho, wis ora nangis kok bali nangis. Lah wau maca layang kok. Saniki pun boten maca ya nangis meneh. Iya, terus sowan kula menika ora mau badhe nyuwun usada saking Sinuwun Prabu Ngamarta sakadang-kadehan. Sakadang-kadehan supados rawuh wonten ing Karang Kadempel Pandhawa 5 cacahipun sinambi mundi pustaka Jamus Kelima Sada. Monggo wonten ngandhap piyambak menika dipun tulis NB. Iya. Nek Petro karo Bagong ora iso mboyong para Pandhawa. Good day. Good day. Good day iki panganan e. Heeh. Good day. Ngoten niku. Terus wonten lambange gendera putih tulisane lelayu. Niku Bapak teges nek kula ora iso mboyong Pandhawa 5 cacahe namung teng Karang Kadempel. Niku Bapak wis pamit mati. Alhamdulillah. Oh, muni piye kowe, ha? Muni piye? Kok meleset terus ta, Tru? Ha iya, kowe iki kok bapakne arep pamit mati kok seneng. Weh, entuk warisan lho dhewe. Warisan kok diame-ame. Warisan ki aja sok diame-ame. Bocah ki nek ngame-ame warisan iki bocah sing ora gelem tumandang karya, bocah sing ora iso berusaha. Oh, marem-mareme iki nek yasa dhewe, gawe dhewe utawa tuku dhewe, marem-mareme. Ora kok ngame-ame warisane wong tuwa. Ora. Nek bapak mati piye ayo? Ayo mendem. Oh, lah iya. Nek terus nasibmu piye? Biasa iki aku. Aku ora tau gagas piye-piye kok. Sing jeneng wong urip ning alam donya iki ora ngenteni to, Tru. Antri. Tak kira Semar ya wis wancine. Awak dhewe wis ora perlu nangis. Wong Semar iki ya wis kerekoso uripe. Wis ketuan. Ambegane wis mengkis-mengkis. Bendina pil wae. Nganti pil kabeh barang dombe. Mung mergo ben sehat. Apa ngono kuwi ora ngrusak raga? Ngono. Nek wis pancen bapak iki dipestheke lara iki engko terus sirna margalayu utawa gugur. Awak dhewe iki ora usah perlu sedih. Justru kowe karo aku ki sing neruske amal ibadahe bapak. Mula ana sesanti sing nyebutke anak-anakku nek amalku pedhot, kowe sing wajib nyambung. Ngono kuwi. Bapak dadi pamomong, kowe karo aku ya kudu dadi neruske dadi pamomong. Bapak dadi guru, kowe karo aku ya kudu neruske dadi guru. Bapak iki dadi seniman, kowe karo aku ya kudu neruske dadi seniman. Aja nganti pedhot amale bapak. Ngono ora kok ditangisi. Bapak ki nek saya tuwa saya ngrekoso. Sesuk kowe dadak nukoke kursi roda. Ayo. Modar saiki mongko larang. Didol ndasmu iki, Pak. Nek tak tendang piye? Hah?
karo kakane kok ndas-ndaski. Kowe kandhani ngayal senengane ora. Boyo santai. Nek pancen dipestheke saiki matur Ndara Puntadewa, nek Ndara Puntadewa kersa rawuh dinteni nang Karang Kadempel sinambi nunggu bapak. Ngono. Lese jam pira? Mula nek kok bapak ki isih iso nganu, apa isih iso bergerak, kowe golek mangsi, jempole bapak dikai mangsi terus engko awak dhewe sing nulis surat dhewe, petruk bagiane semene, garing bagiane semene, bagome, terus dicap nggo jempole Semar. Cuk, wis sah milik kita. Kita foya-foya. Anak apa ya? Anake Semar kok. Masamu anake sapa? Ha iya ning ya kowe kok bangeten ora. Rasa ditangisi, wis men ra apa-apa. Ora mung Semar. Kowe sok ya ngono to. Kowe sok nek tuwa saya tuwa ya lara. Anakmu ya do nangisi kowe. Aku ya ngono. Aku sok saya tuwa ya lara. Lho, dalane wong dipundhut karo sing gawe urip ki dhewe-dhewe. Lho, Semar diparingi lara, terus engko malaikat tekan jabut Semar. Wis awak dhewe ora iso nggodheli, bakar ngulyak malaikat. Ha. Mbok nganggo pikiran terus nek omong. Sik gong aku tak matur sinuwun Puntadewa iki kersane piye? Kersa rawuh ning Karang Kadempel apa ora? Petro dalem upama Pandhawa sowan ning Karang Kadempel, Pandhawa ora ganep. Kok iso? Iya Petro, krana Sedewa dina iki murca. Lho. Ndara Sedewa murca? Iya Petro. Murcane sebab apa? Mergi menapa? Murcane Sedewa merga nggondheli pustaka Jamus Kelima Sada nggone bakal ndak caosake marang Koko Prabu Ndarawati. Lho, mangke Sinung Prabu Ndarawati mboten lenggah teng mriki kok. Nembe wae jengkar nggawa pustaka Jamus Kelima Sada, mula yen Pandhawa sowan gotang loro ora bisa mbaya pustaka Jamus Kelima Sada lan Sedewa ya ora ana. Waduh, Gong. Mati tenan Semar. Ya wis ayo mulih tuku peti sisan. Kowe kok bingung tak ngapa to? Gawe santai lho. Gawe santai lho. Waduh gayane kok logatmu iki lho. Lho ya apa sih? Nyapa terus nyapa. Nyapa kampleng modar ora. Kok iso diastos Sinuwun Ndarawati? Ya merga Ndarawati ketaman pegebluk. Terus critane pripun? Pustaka Jamus Kelima Sada arep tak paringake marang Koko Prabu Ndarawati Werkudara sarujuk Janaka sarujuk Nekula ya mathuk. Nanging Sedewa ingkang darbi atur, Sedewa dhewe ingkang ora sarujuk marang karsaku nggone nyaosake pustaka Jamus Kelima Sada. Terus dadi dukane pepundhenmu bendaramu Jodipati Werkudara. Iya. Terus Sedewa didukani ndaramu Werkudara apa dene ndaramu Mandura Koko Prabu Baladewa. Ora kuat ngampet murkaning ati ndaramu Jodipati wekasan kawiyos pengendikane. Sedewa ditundung minggat dening ndaramu Werkudara Petro. Jaja muntap lirik netap duka yayasinipe. Netra kocak ngundarandir ditup nyomangolon saka wadanani rombranang ngapa Truk menengo saling perkara iki aku dadi kaya ngono kelakuane ngendelke le gagah ngendelke le rasa ngendelke sentosa. Kok mentala karo dulure dhewe. Ingkang mesine Ndara Sedewa iki dadi jangkeping Pandhawa sowan ning Karang Kadempel. Ning kok merga saka nuruti karo mubal babaling nepsu. Ora gagas kuwi kulawargane, ora gagas kuwi adine. Kok wani nundung karo Ndaraku Sedewa. Petuk, kowe iki ngopo? Sik, sirah sampean ngaling-alingi kok. Lho, kowe iki nesu sapa? Ndara Werkudara. Kok mandeng aku? Nuwun sewu, mestakane ngaling-alingi. Rada medun. Wah, edan. Nah, ngono. Oh, keduwuren. Sok dikepras, kepras gundulmu atos.
Petruk ngopo? Sampeyan ora rumangsa salah. Sampeyan ora rumangsa keliru, ya. Aku klerune nggon apa? Luputku nggon endi? Sampeyan nundung Drasdewa. Dasarmu apa sampeyan nundung Drasdewa? Mergo Sedewa ora manut karo aku. Apa kabeh kulawarga kudu manut karo sampeyan? Apa sampeyan ki rumangsa bener dhewe, ya? Eling, Mas. Bener menika werna telu. Benere dhewe, bener bebrayan, benere sing gawe jagat. Benere dhewe niku tumrap sampeyan bener, tumrap wong liya ora bener. Benere ing bebrayan niku saiki iya, sesuk ora, saiki ora, sesuk iya. Niku owah gingsir. Bener sejati niku bener sing gawe urip. Mula aja sok benerke awake dhewe. Ning ngitungan bener ora tumrap ing wong liya. Drasdewa niku adimu, tur niku beda ibu karo sampeyan. Wajibe nek beda ibu karo sampeyan, sampeyan niku ngayomi karo adimu ku alon, tresnanara ngungkuli adimu dhewe. Kok njur seneng-menang. Sedewa, minggat. Ngoten to, Pak? Wah, Ora babe-babe. Iki kula mesut tenan iki. Kelengkapaning kok kata-katamu kok meneng wae iki. Kompliting Pandhawa niku dumunung tanggung jawabe ana Petruk, ana Bagong, ana Gareng, ana Semar. Nek Pandhawa gotang niku sing diseneni karo dewa niku Semar, Gareng, Petruk, Bagong. Merga ora iso ngreksa marang para Pandhawa. Monggo niki dibutuhke karo bapak. Pandhawa niku mau dibutuhke karo bapak supaya rawuh teng Karang Kadempel. Sampeyan undung Drasdewa, mula nganti Pandhawa menjang kepapat. Nek Pandhawa ora komplit, ora kelakon soang teng Karang Kadempel. Bapak sedo, tegese sing dadi jalaran sedane bapak sampeyan. wah, kurang ngerti apa-apa. Lho, mbok dipersake mripate. Rek, Ora ngerti apa-apa piye? Nuwun sewu lho, sing dadi jalaran sampeyan. ora ngerti kenthang ki puling lelakone bapakmu. Bapakku lara. Isane mari Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel 5 cacahe sinambi mundi pustaka Jamus Lima Sada. Drasdewa ora ana, pustaka Jamus Lima Sada ilang. Digawa Ratu Darawati. Tegese bapak pancen disengkake patine karo para Pandhawa. Niki kula ora trima. Ya, Gong. Ini gini. Iki pancen ketoke wis sengaja, Tru. Heeh. Iki pancen wis sengaja gawe cintrakane Bapak Semar. Drasdewa ditundung karo Ndara Werkudara, Prabu Puntadewa maringke pustaka Jamus Lima Sada karo Prabu Kresna. Ada? Iya. Karepe piye iki? Ki aku nek nesu nguyuh sanggon-gon iki. Ya aja nguyuh sanggon-gon ora. Tielot apa? Tielot. Toilet. Tielot ora. Ngarani kleru kok ora. Niki pancen wis disengaja, jelas wis disengaja. Nek carane kaya ngene iki, aku ora trima. Aku ora seneng nek kahanane kaya ngene. Pancen niate arep gawe sengsarane Bapak Semar. Oke, ora masalah. Nek ngono wis ora do ngelingi lelabuhane Bapak Semar. Tru, tanganmu ngene, Tru. Ya, ya. Tak nggo mik. Oh ya. Ora do ngelingi lelabuhane Bapak Semar. Muni kok muni. Mula Kang Sawe aku ora nrimake. Aku ora nrimake diatur ngersane Bapak Semar. Nek Pandhawa ora komplit, ora iso sowan ing Karang Kadempel. Ndara Sedewa murca, Ndara Sedewa lunga. Sing nundung sapa? Sing nundung Pak Kos. Waduh. Sing nundung Ndara Werkudara. Sing nundung Ndara Werkudara. Gagong. Sing nundung Ndara Werkudara. Sing nundung Ndara Werkudara. Mula wektu dina iki Ndara Werkudara karo Prabu Baladewa menjadi terdakwa. Lho. Aku ngapa? As kowe kakane Kresna ta kowe? Kowe kakane Kresna, aku tak takon karo kowe. Darawati kan aman apa goblok apa ora? Lho aku ora ngerti. Sampeyan mriki sebabe dikanthi ya Prabu Darawati. Kon dadi saksi. Saksi yang mengatakan hal yang tidak nyata mendapat sanksi. Anda kesalahan. Melanggar pasal 521. Pasal piro, Gong? 521. Apa kuwi? Dedak. Makan pitik. Iki kepiye? Ora kepiye-kepiye. Iki kanane kaya ngene iki nang nganti Pandhawa ora tekan Karang Kadempel tak etungi. Pira, Tru? Pirang direke foto pirang dina? Manut sedina rong dina. Niki kula wangsul. Kula bali. Ning nek nganti tak etungi mengke suruping Sang Hyang Surya manjing wonten ing njodhok sisih kilen munculing Candhe Ayu.
wonten ing antara iso ketingal kuning gemrining kaya kencana sinangling. Nek nganti Pandhawa ora rawuh ning Karang Kajempel. Terus terang terus. Philip. Kula pokoke wangsul teng Karang Kajempel matur karo Bapak. Liwat ngendi kok ngapike? Hah? Liwat ngendi? Terus kono belok kiri lurus wae. Kaya kertanya. Cakepane ngene iki ta, lurus kono belok kiri menggo wae ora. Ayo saiki nek ngono bali matur karo Bapak. Andhake Bapak Pandhawa roja raja ora komplit mergo dong gegeki benere dhewe, Pak. Menyendawi ayu rumangsa miris manahipun ing ngraying Amarta Karna Petruk kaliyan Bagong anggenipun matur dhateng Kyai Semar pangraos kula kados pepes bayu kang tapis mboten gadahi kekiyatan menawi ngantos Kakang Semar wuni ngolampahan ingkang tumanduk wonten negari Ngamarta tuwin lampahan ingkang sinandhang dening para Pandhawa monggo kula apal dhateng watakipun Petruk kaliyan Bagong ajrih kula menawi ngantos dipun damel-damel anggenipun matur sedaya kalepatan menika dipun biyukaken dhateng Pandhawa tartemtu Kakang Semar Murina dhateng Pandhawa Koko Prabu. Lah kok dadi kaya ngene kahanane Werkudara. Wah, aku dhewe ya ora ngerti. Lah kuwi senengane nek nesu adimu terus tok tundung lunga. Lah nek kahanane kaya niki piye? Monggo Kakang Semar mbutuhake Pandhawa 5 cacahe rawuh ning Karang Kadempel. Sinambimu di Pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Yen perkara Pustaka Jamus Lima Sada kuwi iso dijagake, merga Kyai Kresna wis paring dawuh. Yen to wis padhang lelakon kang tumanduk ning Praja Ndarawati, pusaka bakal kakundurake. Ning yen Sedewa iki wis kadung minggat. Wis kebacut lunga. Monggo wong lunga kuwi ora dingerteni menyang endi papan pernahe. Ling goleki piye? Sasah goleki. Lho. Nek ora usah digoleki iki mengko ora kelakon sowan ning Karang Kadempel. Nek nganti Kakang Semar banget gone lara, gedene nganti Kakang Semar kuwi sedo. Sapa sing kapitunan? Pandhawa kelangan pamomong. Wah, ladalah suduk gunting tatu loro. Wah, aku ya ora ngerti nek Petruk arep sowan. Aku ya ora ngerti kabar nek Semar lara. Wah, blojo dibiyuke ning aku. Kaluputane kabeh keluputan, Pandhawa kabeh keluputan. Barep ya keluputan.
Aku ya salah, Janaka ya kleru, Negula ya kleru. Yen ngono bener dhewe Sedewa. Wah, mbuh ra caturan. Wah, lah kok dadi kaya ngene? Saiki piye Werkudara? Yen miturut aku ngene wae. Sinambi ngenteni suwane Sedewa sartane pustaka Jamus Klimasada. Petruk karo Bagong dioyak. Sing ngoyak Petruk Bagong sapa? Kowe. Lho kok aku ngopo? Kowe sing luput to aku? Aku karo kowe Bagong dikon karo Petruk dikon sumene sawetara ning Praja Ngamarta. Sinambi ngenteni ya kuwi Sedewa karo pustaka Jamus Klimasada yen wis jangkep, yen wis komplit tumuli mengko sowan ning Karang Kadempel. Kuwi dalan sing apik. Yen Petruk karo Bagong ora gelem Dipaksa. apa lamak ing atase Baladewa kok gelut karo batur-batur kowe kuwi? Aku ya ora sudi. Lho lanjur sapa? Mengko anak-anakku sing bakal tak dawuhi. Aja kuwatir. Mengko Antarja, Gatotkaca, Antasena sing bakal tak dawuhi nyandhet lakune Petruk, nyandhet lakune Bagong. Sinambi ngenteni Sedewa apa dene pustaka Jamus Klimasada. Werkudara, penemu ingkang mengkono mau tak kira luwih prayoga. Tegese supaya kabeh mlaku kanthi becik ning aku njaluk ya Dimas. Nggonmu dawuh kelawan anak-anakmu aja nganti ngikara kelawan Petruk lan Bagong. Ora bakal aku dawuh anak-anakku nyikara lan Petruk karo Bagong. Sing becik-becik wae itu manjane laku. Ya Dimas Werkudara. Nah itu lho mekaten Yayi. Sampun wonten margi ingkang sae. Tumulun sakmangke kelilanana ingkang loko madal pasilan. Babar pisan sampun paripurna. Madyan pepanggihan Datulaya Kaka Prabu ingkang rayi nedya kundur ngedaton Arjuna wonten maring adhawu. Budhana kang padha seba ingsun kundur ngedaton kawula nun parmadal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Arjuna. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna ganti ning pananggilan. Sanut-sanut kundur ngedaton jelok saking dampar ketenoke nampit gambaran gading. Kadhiraken sangganing para mban cedhi manggung ketanggung Jaka Paloro. Ingin sami ngampil pacaraning Prabun. Kawis tinggal saking Mandura tindaknya Sri Naranata. Lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah ubayane. Langening kalang wanaglar pandan moncar supaya utama
tan samar pamoring sukma sinukmaya winayo ing asepe sumimpen telenging kalbu ambukaning marana tarlen saking liyep layaping aluyung pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati tan kausa manjungan gupit sanggar saruk nono gandut pocapun nalika semanten ora kaya nata mandura miwah Raden Werkudara ngawi sanggaring para putra Jodipati pating bleber pating culka samudra mbludak ana ing daratan Kadung jauh sinuwun. Nuwun nggih. Sangyaning prawadya bala mandekata lawan bindi posur tambur miang suling kepandhen dalutak miwa bandara kakandha mawarna Pindha Jaladrayana Sri Kawuryan Yen mapunten Kanjeng Prabu Mandura ingkang putra ing pringgondanipun Gatotkaca Jumadung dawuh Rama Kyai kula Jumadung dawuh yen mapunten po ingkang putra Punantarja Jumadung dawuh Rama Kyai Jodipati Jumadung dawuh. Wonten menapa sinuwun panjenengan ngawe sangganing para putra. Mboten kantun ingkang abdi kepatihan pun Prakuta kula Jumadung dawuh lho.
Bareng ambabarana ingkang sejati ingkang abdi pun Pati Prakuta kula nuwun. Ana apa Pakde? Bapak Rama Kyai eneng apa? Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Antasena ana dawuh apa Pakde? Prakuta wonten dawuh lho. Prakuta wonten dawuh. Kuwi janjane iso iso njung derajate Baladewa apa ora? Lho, kok malah kula dipun dukani mriya menapa? Kudune kowe iki ngerti, iki eneng endi? Wonten alun-alun. Wis ngerti? Ning alun-alune sapa iki? Ih, sinuwun Prabu Ngamarta, Praja Ngamarta. Kowe karo aku saka ndi? Iya, saking negari Mandura. Lah, kudune kowe kuwi ngerti. Kudune kowe iki tanggap yen kowe nang negara liya, kowe kudu njunjung marang derajating Baladewa. Aku ana negara Amarta kuwi daya. Inggih. Kudune kowe ngerti tata krama unggah-ungguh ora sak apinake dhewe. Oh, nggih. Ngestaken dawuh. Disuda ling guyu. Oh, nggih, ngestaken dawuh. Wong guyu kok kon nyuda. Ayo bener iso guyu niku lagi iki wong mati. Ciri wanci sane ilang nek pun tekaning pati. Ning saora-orane dilongi nggih. Mengke kula timbangi. Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten dawuh. Antasena napa Pakde? Iki mau ana negara Ngamarta, awakmu ing Mandura nderekake marang Yai Prabu Ndarawati. Ngerti yo? Yen to negara Ndarawati ketaman pegebluk. Akeh para kawula ing esuk loro sore tekaning pati, sore loro esuk ketiwasan. Tumuli Yai Prabu Ndarawati maneka marang ngersaning dewa. Entuk sasmitaning dewa. Yen to Ndarawati bisa maluya nirmala temajati, yen to tinumbalan pustaka Jamus Klimasada. Wis lakon matur ngersane Kyai Prabu Darmaji lan peranganing Pandhawa padha wejangkep nyarujuki yen to pustaka Jamus Klimasada diboyong marang negara Ndarawati. Nanging dumadakan iki mau ana babak anglayani jujul lan usuli. Sedewa pamanmu ing Bumiratawu ingkang sajake ora cocok sarta ora mathuk yen to pusaka diboyong marang Kyai Prabu Kresna. Nganti gawe geger negara Ngamarta merga dukane wong atuhamu ing Jodipati wekasan ora iso dipenggak meneh. Nganti wong atuhamu Werkudara mentala nundung kalawan pamanmu ing Bumiratawu. Ya kuwi Sedewa. Wektu dina iki pamanmu Sedewa lunga saka negara Ngamarta. Lajeng menapa anggenipun Paduka Prabu ndhawuhaken sanggaring para putra kinen Bupati wonten pundi lenggahipun paman Sedewa. Dudu perkara kuwi. Saklunganing pamanmu Sedewa pustaka Jamus Klimasada diparingake marang Yai Prabu Kresna. Tumuli Yai Prabu Ndarawati jengkar saka negara Ngamarta. Babak anglayani jujul lan usuli. Sowane Petruk karo Bagong tawang-tawang tangis. Tumuli nalika semana Petruk karo Bagong prasaja yen to Semar nandhang lara. Monggo wis madal saliring usada. Tumuli nalika semana Petruk matur Semar bisa maluya ning Nirmala Temajati dadi mamulya. Yen to Pandhawa 5 cacahe rawuh ana ing Karang Kadempel, sinambi pundi pustaka Jamus Klimasada. Nalika semana Petruk kaget, lah kok dadi Pandhawa ming kari papat ora ana sawaning Raden Sedewa. Yai Prabu Darmaji prasaja yen to adhiku Sedewa ditundung karo bapakmu ya kuwi Werkudara. Wah, dalah Petruk nesu. Bagong muring ana negara Ngamarta. Nguman-uman karo wong atuhamu ya kuwi Werkudara. Mula kang saka kuwi Petruk karo Bagong dina iki bali ning Karang Kadempel. Aja nganti wadul marang wong tuane. Dandang dikandhake kontul, kontul kandhake dandang. Iki mamu wakmu Mandra wis arembug karo Si Werkudara supaya anak-anak nyandet lakune Petruk lan Bagong. Ning aja mbok pulasara, aja kok gawe lara. Sing baku aja nganti tekan Karang Kadempel, nganti ngenteni timbuling Sedewa lan baline pustaka Jamus Klimasada. Gatot wonten timbalan Rama Kyai. Antarja wonten timbalan Rama Kyai. Antasena dawuh apa, Pak? Bagong karo Petruk dioyak. Wah, yen pancen Panakawan loro kuwi dikon sawetara mapan ning negara Ngamarta ora gelem. Aja nganti wadul karo bapakne. Mundhak Pandhawa monggo disengguh ora tresna karo Semar Badranaya. Petruk candheten nanging aku dawuh karo kowe yen pancen
Petruk karo Bagong ora gelem dijak kumpul utawa sawetara mapan ing negara Ngamarta. Ndak paringi purba wasesa. Piye caramu supaya Petruk aja bali nang Karang Kadempel, ndak wadul karo gerangane ya kuwi Semar Badranaya. Iki ana sira ngapa iki? Instruksi. Kusike sadurunge aku menyang, sadurunge aku ngoyak karo Petruk, aku tak matur karo bapak. Antasena karo matur apa? Apa bener ngendikane Siwa Mandura nek Pandhawa saiki mung kari papat? Yo. Sing lunga pamanmu Sedewa. Sebabe pamanmu wani karo aku. Wanine perkara apa? Wah, bocah mendem areng apa? Aku takon. Adile wong takon ki diwangsuli. Aja duneki wong mendem. Aku takon karo bapak sebabe paman Sedewa tok tunduk lunga. Pamanmu ora sarujuk pustaka Jamus Limasada diboyong ning Ndarawati. Paman ora mathuk ora sarujuk, terus bapak nesu. Yo. Dasare paman ora sarujuk ora mathuk, ora iki Antasena ngopo? Sik, sampean meneng sik. Iki rembug aku karo bapak. Ora janjane kowe ki arep ngopo? Lho, aku nresih perkara iki ora ming nyarujuki dawuh wong tuwa, ning kabeh dawuh wong tuwa ki tak timbang, tak saring. Ngono, ora dumeh wong tuwa sing dawuh aku menyang, wong tuwa sing dawuh aku menyang. Ning diting-tingi sik, dawuh wong tuwa kuwi apik apa ben ora? Lho, nyatane apik, nyatane apik iki tak tumrap sampeyan. Aku tak nresih karo bapak. Sampeyan meneng sik. Kapok kowe. Mau nyenengi aku saiki seneni Raden Antasena. Dengkulmu mlocot. Oh, krungu. Krungu wae mburiku sound system. Mergo pamanmu wani karo aku. Perkarane wani. Pamanmu nggondheli pustaka Jamus Limasada. Pustaka diparingke Siwa Ndarawati. Yo, kowe ngerti. Awakmu Ndarawati iki gedhe labuh labete tumrap negara Ngamarta. Yen nganti mung nyilih pustaka Jamus Limasada, kok ora diparingi ngampil karo mbarep kakangku Pandhawa Isin, Pandhawa Wirak. Pusaka arenggo ngopo? Dienggo tumbal. Mula Sedewa ora entuk mergo dienggo tumbal kuwi mung dipendhem ora bakal bali ning negara Ngamarta. Lan Sedewa duwe penemu yen pusaka kuwi dudu mung kagungane Pandhawa, ning kuwi duweke kawula sak negara Ngamarta. Ngamarta yen koncakan pustaka Jamus Limasada, kawulane bakal remuk bubuk dadi remput. Mula Sedewa nggondheli nggone bakal mbarep kakangku maringi pustaka Jamus Limasada. Terus bapak nesu, yo. Tantrimane bapak mergo rumangsa diwaneni karo Wadi, adimu tok tunduk lunga. Wah, iya. Ning perkara Sedewa ora sah mbok gagas. Terus Sedewa mengko bakal bali dhewe. Sik, mak cilik kae nek kagolatine ora bakal kondur. Aku ngerti watake mak cilik Bumi Ratawu. Mak cilik Sedewa kuwi nuwun sewu, arep ragil ning bapak kudu ngakoni, bapak kalah pinter karo mak cilik Sedewa. Bapak kalah lantip panggraitane. Mula mak cilik kembar, mak cilik Nekula Sedewa ora tau pisah karo Wa Prabu Puntadewa. Merga mak cilik Sedewa ki tansah menehi penemu karo Wa Prabu Puntadewa. Dadi nek bapak nganggep mak cilik Sedewa ki wong bodho, bapak nganggep ki mak cilik Sedewa ki wong wani, kuwi salah. Kae mesti ngerti lelakon sing bakal kelakon. Wah. Sakaremu yen kuwi duwe penemu kaya ngono. Nek wis kebacut tak tundung. Lah saiki ngene. Nek nganti tok tundung terus kabeh do ngerti, kawula ngerti, Punggawa ngerti, Nayaka ngerti. Pandhawa saiki mung kari papat merga sing ragil minggat utawa tindak utawa lunga. Tanggung jawabmu piye? Larak tenan. Wah, cah mendem gamping. Ayo kowe tobonge. Wah, cah edan. Terus karmu piye? Terus bapak dawuh anak-anak kon nyandhet lakune Petruk karo Bagong. Yo. Terus sampeyan ora mikir majelis Dewa. Wah. Bali karemu ora karemu. Nek sampeyan duwe semboyan kaya ngono, aku ora bakal nyandak utawa nyekel Petruk karo Bagong ning njaluk pamit Pakde. Si wewerku dora aku njaluk pamit, bapa ora gelem goleki majelis Dewa. Aku sing goleki, ora pati-pati bali. Aku ning negara Ngamarta nek urung ketemu karo mak cilik. Loh. Wah.
kok dadi kaya ngene kahanane iki piye? Wis ben. Wah, dasare aku ora seneng di anak Antasena. Siji wani karo wong tuwa. Angka loro nek tak kongkon susuke dipek. Iku merkara susuk dipeke kok. Wah, loro ati boyo nembung. Pak, iki tak pek. Pak, iki tak pek ngono kok meh watun disak. Edan mula terus yoso apa-apa. Wah, lah iki terus piye? Rasa nganggo Antasena. Gatot wonten timbalan, Antarja wonten timbalan. Mangkato golek ana Petruk karo Bagong. Kendi ngene ketemu jaken supaya ning negara Ngamarta luwih dhisik aja susu bali. Nanging yen to bergugung utawa waton sak karepmu ning aja mbok piloro. Nun iki ngestaken dawuh nyuwun pamit. Nun iki ngestaken dawuh nyuwun pamit. Rama Kyai.